Tari Buto Gala. Senggo buron kang aneh lawang kowe sing marah-marahi lawang kowe wewe sing marah-marahi rupamu kok ngono iki aku wedi ayo kanca padha bali kalau tae rupane era-era matane pera-pera ya kulite ambeng kena Buta-buta gala solae lunjak-lunjak ngadeg sikrak-sikraknya ndak punca nuli tanja bali ngadeg maneh rupane ting celone kuwi buron apa gak senggo buron kang aneh lawang kowe sing marah-marahi lawang kowe wewe sing marah-marahi rupamu kok ngono iki aku wedi ayo kanca padha bali kalau kae rupane pera-pera matane pera-pera ya kulite ambeng buta-buta kala solae lunjak-lunjak ngadeg sikrak-sikraknya ndak kunco nuli tanja bali ngadeg maneh rupane ting celone kuwi buron apa ndak senggo buron kang aneh lawang kowe sing marah-marahi lawang kowe wewe sing marah-marahi rupamu kok ngono iki aku wedi ayo kanca padha bali kalau tae rupane pera-pera matane pera-pera ya kulite ambeng kena Buta-buta gala solae lunjak-lunjak ngadeg sikrak-sikraknya ndak punca nuli tanja bali ngadeg maneh rupane ting celone kuwi buron apa gak senggo buron kang aneh lawang kowe sing marah-marahi lawang kowe wewe sing marah-marahi rupamu kok ngono iki aku wedi ayo kanca padha bali kalau kae rupane pera-pera matane pera-pera ya kulite ambeng Tepuk tangan yang meriah untuk anak-anak kita TK Sultan Agung.